Turangga Citra Arum. Kaget, aduh, Rika beton apa?
bungkus petak niku isi napa. Ayo, ayo. Genong mencolot metong krong merak ade danda kendangan ne aplak nuk nuk nong nuk nuk gong ketipong angerum piong slompret celok celok berongan ne man.
kabeh ngunus pedang podo numpak jaran kepang topeng reges reges jeges nuli podo gebes gebes lololo kaireok sipat metu gawe guyu Ah!
do, ayo do. Ya, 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 ya. Woi, ye, ya, ya. Kumuro tambor peri dan maguro ngongkong inarunge kepra ewa tangagate kapi arso suara tipon terobae samudra ayo dok ayo dok hehehe ha anak wedok ayo ayo mbokmu kabeh iki ya untunge kok nurun aku kabeh mau nurun kowe ngono kaya apa eh yo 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 oh iya Yo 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 ah yo yeah do ah do ah
Ayo dong goyang kanan goyang kiri bersama Turangga Citra Arum. Asik asik. Mustikan ning jaga raya wong manis tansur lilo-lilo wahyu tresno iki wis tak apa bebarengan kronce kembangi asmara. Kenapa banten kaduh
gunung enak enong. Aku gelem kok jak darang matun natyan siro wis dadi prawan tuwa. Aku sanggup macul nandur telo. Sound system ACT juga video shooting Rasta Multimedia kasih. Ayu manis merati yen sinawak pindo mito dadi andeng-andeng ono gulu arek ayu sapa to jenengmu. Ya usah takut jenengku terus piye dek. Bokong gedi pangsang buka api.
ati. Terus piye dek? Thank you.
Ing omah enteni
nunggu ngenteni balimu tak rewangi bro nite watu kowe mulih malah larani ati ora gowo duit malah gowo bayi anak sapa kuwi anak sapa aku isin yen di sawang tangga mon nyawang aku wis amon apa ora kelingan janji mu semon karo janji ku nalika kuwi walen molan janji priye aku mung sadherpa wadon sing ra duwe daya ngladeni ati nyatane kowe gelokmu kebangetan kowe kokmu kokmu Huh?
ayo dong. Yo. Yeah.